Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan As-Sauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Asauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula apike wong nakal pancen mati, jadi Sufyan Asauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati, wong gak wong akeh. Terus yang satu lama beberapa ndak, dia itu mutar, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan, masuk kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai, iki sak partai ta ora, ya ruwet. Ah, apa meneh aku fanatik NU, iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah, iki ra jenggoten rasa tulung mergo ora, ya repot. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh, sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya. Nak kelar bayar ya tak tulung, nak ora, ora, ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki, era sekuler saniki, orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat, ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tolong ditakoki. Nak kira-kira mari dadi kekuatan dolime, ora usah obatno wae. Ben nang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik, cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho ya, salah paham. Mesti kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saat ini mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya gue tulung, ditulung. Lah niku pun alam nggih, kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu? Terus kula suwun, madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji, tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah, ini ndak, malah saat ini luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener nopo? Nasional. Wah, jadi saat kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV TV dulu. Kowe ini semua alim tenan, mau Mu'in setengah apal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV jarin lokal lah nopo? Nasional. Musibah tenan iku malah nak bandingane lokal ambek nopo? Nasional. Lah masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngoncong wuru intune ta apa iku ayo tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya, terus kula niku duwe guru, gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gede niku gawe sekat kiai nasional baik kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena nggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kula nggih boten tersinggung nak kula pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Banyak wong kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali, wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu nih. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun, dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai orang kok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional, wah kalah meneh. Lah anggere jaba Indonesia internasional, masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Juga seminar akal-akalan tok. Nang nek Malaysia jadi seminar internasional. Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa? Presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah, ulama itu koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ono ulama internasional. Lah, ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora roh apa. Mulane wonten ulama internasional jadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok waket. Ulama internasional, "Masya Allah, هذا حرام، هذا سحر." Jare Indonesia, "Oh goblok, kerupuk didarani sihir." Karena mangkel. Ayo repot, dadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu ukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa itu. Wis ora usah dijero-jero pokoke ngoten. Niki wau kula nerangno ngaji سامرا تهجرون مستكبرين به napa سامرا تهجرون. Mun kula terusaken ya. وهو te Allah taala iku الذي dzat أنشأ kang gawe sapa Allah, خلق sing gawe sapa Allah taala. لكم keduwe sira kabeh السمع ing pengrungon. بمعنى الأسماع, tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe ke iso krungu. والأبصار lan zat sing gawe ke iso ndelok. والأفئدة lan zat sing gawe kowe duwe ati. أي القلوب tegese kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora koyo kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula roh nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ngoten dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh. Padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Lah, anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing terlantar anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jadi kan bela anak macem, dadi apik lah. Tapi aja pegatan nak iso ya biasa ae. Sing mesti takdir ya wis keben ngono sing. أي القلوب tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. قليلا sithik banget. ما قليلا ما sithik banget. Utawi ما تأكيد naukiti للقلة maring sithik. Maksudnya قليلا ما wong Arab nak muni sithik banget قليلا ما. Nak muni akeh banget ya كثيرا ما. Misalnya apik banget نعم ما. تشكرون syukur sira kabeh. وهو wa الذي ذرأ kang gawe sapa الذي كم sira kabeh خلق tegese gawe sapa Allah كم sira kabeh في الأرض ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. وإليه lan maring Allah sarasan تحشرون den giring sira kabeh. تبعثون tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. وهو te Allah iku الذي dzat يحيي kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing usul ngerti. Jadi وهو الذي يحيي. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngeten lho nggih. Misalnya sampean menuso, saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi menuso kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nah, menuso ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwalik, lah manusa kok iso mikir aslinya keng nopo? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah, lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho, zaman manusa saiki kon dirak kok lemah lah. Mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misalnya kan nyifati Ruhin keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa? Mergo isih urip. Engko nak pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi Ruhin urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala وهو الذي يحيي. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia, lupa bahwa tanah juga bisa berpikir karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasna. Ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab قالتا أتينا طائعين. Ya Allah, saya siap، سمعنا وأطعنا, saya siap menerima perintah Engkau. Ini tidak bumi yang bisa ngomong, maksudnya لسان الحال. Lha janggale ning ndi? Tak bumi iso ngomong mbek Allah, janggale ning ndi? Menungso sing saiki pleta-plete iku materine kok lemah. Manusia iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah, kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus jadi darah, jadi daging, iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak jadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah, gak janggal blas. Unta iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusia sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene, terus bumi langit jawab قالتا أتينا طائعين, janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye piye piye. Semeru ditakokno utekem, oleh paham piye, ora paham-paham. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu, kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama lah kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nakrifi sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip, ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah وهو الذي يحيي. Mulane napa ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Nah, saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingannya menungso. Lah iku mari ra mandi, paham. Wis mesti ra mandine, tak jamin. Oh, maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwe abadi. Ya contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir, nggih, saya pernah berpikir. Nak ning oro-oro mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita-kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat? Mau jare geni neraka iku panas pinten? 70. 70 lipete geni napa donya. Iku mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora roh. Nek geni solder atau geni panas ya, nek rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan, karena normalnya manusia diobong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula nyontokno bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku ayo nyamuk tenan. Nyamuk itu kuman ta ora? Ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine, terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya cek de kutu, de kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan, tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan, ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. وهو الذي يحيي, pokoke kabeh diatur Allah, ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal lah carane urip ning neraka piye. Lah iya, wong nak wis wusul maca ayat وهو الذي يحيي spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nak kowe ra wusul maca ayat iki biasa, maknane biasa-biasa dia iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut ولله الأسماء الحسنى. Dadi mergi. Kita tidak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujuk-ujuk muni sebabnya urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho, sebabnya urip kok mangan. Saiki pertanyaannya, apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan, sebabnya urip ku mangan, ora mangan ora urip. Dan tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan, ngerti kelirune tapi apa ngomong kok sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Lan jare bojo kula, "Gus, jenengan urip wis apik." Tapi ini kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ora pegatan wis apik. Karena niku kula nu kitab bojo wis seneng kitab. Kula 2 tahun kok gelang bojoku regane jutaan, anu kok kitab dilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe dobelane kan. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah empat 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 seri, empat. Kula biasanya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah, iki ra ngarah kelar tuku dobelane, perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon ya dapat. Jadi sapa ora di dobelane, mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus buat nimbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata wingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Coba tapi sholat sarongan tok. Ambek dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kados wingi sing kula terangno, Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicuwendel ning masjid, dekne salat sarongan. Tabiin juanggal, juanggal jarang. "Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya Sohiba Rasulillah, bukankah serbanan itu sunnah Nabi?" "Ya sunnah Nabi plus mergo kowe kelar tuku." Tua mbak itu. Ya tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ora? "Nggih rapet." Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nganggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudhu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo kelambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misalnya sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul ku kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora? Lho, mboten firman wani to ora? Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Asal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Nah, wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan, sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kapundhut bojo sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Nah, saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ora kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Lah wayo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persis no sik bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nak wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur ta. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ilang kepengen mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya, Rasulullah itu garwo kathah poligami pasca Khadijah nopo? Kapundhut. Ya macam-macam. Ya biasa mawon lah, nek ben ngamal ngamal lah, piye wae zina ku elek, ape rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho gitu, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku jaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane أغض للبصر وأحصن للفرج. Pokoke butuh rabi ku ben gak nopo? Gak sih. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan bojo elek. Lah ya nak tujuane ngekeno-ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing nopo? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya أغض للبصر وأحصن للفرج. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah, sing ra zina termasuk sebabnya melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri, piye wae sebab ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara di kesempatan kok. Mergo wong pitu sing يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله ora ono sing mlebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syarate ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi orang wali, tapi nak duwe kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal duwe kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Wong anggere ra sida maksiat wali, anggere ra sida terus pokoke usahane ra sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti, aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek disebut balekno hukum makhluk udah dadi rancu. Ya mau manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak gue nyifati Allah وهو الذي يحيي wis kersane, nak Allah pengen nguripno lemah ya keben. Nak pengen nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizatnya Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhnya. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute dikethok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan, janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngetok buntut barang. Cara Nabi Isa luwih modern, ora usah ngono-ngono, wong mati ditakoki. Cung, kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern meneh, ora usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lah apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern, dadi gak ribet. Kula baleni ya, Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah, sapi disembelih. Buntutnya diketok, diseblakno wong sing mati terbunuh, ndak diketahui pembunuhnya. Terus tangi, terus ngomong sing mateni aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet, wong mati ditakoki. Jadi gue nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. إن في خلق السماوات والأرض. Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh, kowe edan ta waras? Lah akhirnya umatnya ora keramat ngene iki, perkarane ya wis cukup iku. Lho tenan, kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat nggo delok ayat Allah, kula milih ora. Isin kula mbek Pangeran. Wong ayat wis sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis فبأي آلاء ربكما napa تكذبان. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula, kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe Pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nanti ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jenengan, cek roh cek ora tetep ae kira Pangeran namanya. Cek roh cek ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi, wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lah ya jute kowe ra wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong bukti ayate Allah, mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir kados setengah ayat napa ثم استوى إلى السماء وهي napa دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها. Terus napa قالتا أتينا طائعين. Terus langit bumi matur ning Pangeran, "Gusti, kula siap nurut ambek napa jenengan." يحيي ku nguripno sapa Allah ويميت lan maringi kapundhut sapa Allah taala. وله lan iku keduwe Allah sarasan اختلاف الليل utawi sing ngatur sulayane bengi والنهار lan rino. بالسواد lan ireng والبياض lan putih والزيادة lan tambah والنقصان lan kurang. أفلا تعقلون ana ta ora padha diakal sira kabeh? Ora ngenangan sira kabeh صنعه ing tindak lampe Allah taala فتعتبروا.